Isun ketuhung ketemu ning kuri. Weruar kaya keren bisut itunya kerap. Ah. Jadi ponakan mah tergantung mamang ya nek aku. Iya. Mamange kaya kok ya ponakane gede kok kon masa petak. Nah. Rasa pegel sira. Yang di terhitung pirang bulan manggon ning Cilukra. Lamun beli salah Kang. Kita ya di ninggalakan saking Garut telung bulan jamane
Mene kena tepung gelang sangang bulat. Nggih. Kawitan gawe lantaran. Bengen tak tutup-tutupi. Oh. Sebab bala putra Garut masih kesebut anak-anak. Nggih. Terjadi sengketa perang. Rebut batas Sundapura lawan Garut. Ngeli-ngeli hari mangka-mangka eli. Apa sengawa Kakang Prabu Garuda Jaya emas ing Baswantaka dipenggal kegantinge menang Raja Sundapura. Nyata nek ninggal situnya, ninggali anak loro lanang lan wadon, wis gede kelawan-lawan nuntut kematian wong tuane. Bener. Mungkin sepah gawe kelantaran. Tak dukung kenang isun Braja Jaya. Nggih. Tapi nyatane di kongkong jadi telik sandi lah kata-katakane. Wah, Pak Awi sewot pun Pak iya bulan kawan dibaik Yesus nanti sore nanti kan mereka pun dia lebih kelegi wongsi emang imanlah sen. Karuan bukan bocah loro modar ning Sundapura karuane. Oh, sampeyan. Sing penting ngoliangin isuki, aja rasa penasaran. Ya dudu, Kang. Are sabener reponakane sampeyan ku bener ta beli sih. Ya bener anune mah. Ya di arani bener. Kaya Mas Putra Seta Legawa, ya Mas Putra Seta Legawane. Lah kacap kabule ya. Nah, kaya nok Ayu Endang Larasati dicoba. Apa kinsi diarani jaga kaluk iya? Pripun sih Kang? Menteh mateng! Pegawai anak si mateng menteh kapi! Ya jajalah kenapa anak aneh sampe... Apa sih yang mendapatnya Kang? Tabok raine sih lah! Jangan mendelik bayi empet mata anehku. Nafsu ini tenggok bayi curang-curung karo isun. Dan ini kayak gini, sisa lama sampeyan ini Kang. Buru pun akan kayak konon, dikongkon. Apa? Hah? Ku hari wis nyewot sasarane langka maning empet terus. Ah. Ku aja ngomong. Cek cangkeme tekan kuping. Ha. Rika ku kan coba sadara. Ringa sampeanku. Penganan awake butek kok. Gawene nafsu bae. Nafsu bae kena ngraini lho. Ya priwe sikulane mulai dipecah. Oh. Gara-gara sira anak isun kaya kenen ponakan ki. Ya saking beri panen didiknya kurang bener. Ya iya. Siapa yang gini jaba? Aduh, paman. Paman. Oh, Palamarta paman. Seta Legawa. Mancing sira. Dawa umure sira seta. Iya. Kaya dudu penerus Garut. Kaya dudu terah anak Kakang Prabu Garuda Jaya. Pernah ngomong apa sira karo paman, ha? Nyatane apa sira sing digawa? Asil ente. Ha? Tak tupak raine sira. Nyiksa lulu ning wong dawuh. Sangang wulan lapas nang manggoning tengah alas cilukrak nunggu-nunggu berita kabare priwien ya nyatane siranya pelena. Hei paman bengen pernah ngomong ning raine ya kirane wis pri mampu wis aja dendam maning karo wong
sing pernah materi wong tua nira nyata nih sirah masa lebakin di bukti nih ah kapak raine sirah hula marani kepung ngomong asyaknya kiri sirah sekaruan bocah blesak lelara paman enang singaran ucapiku doa bakal sirah kirane beli mampu mau ajak osin kayak kene nyiksa wong dawo ngerti apa alasane ha apa alasane apa alasane ha Udin aduh tulung anak sirahnya kemana sampian ngomong garane gajah meneng baik monggo ning alas pengen mangan niburi satuan petek petek mangan bobowan petek beli mati berarti beli mendem melu mangan bobowan bayanganan pantes raine gak kayak petek ya karena weteng eli empet pamane kumangani ciplukan ta paman ya ciplukan samane ni buri sadon kecek bakal kecek beli mangan buah-buahan isun beli melu mangan jadi emang memenuhi janji ni Rai Nira itu lu ngangang kira ni menung baik kan bulan kesampeannya kok kok dingin ngamprak mendi sirah dikongkon dari telik sandi mangsung dapura mampir mendi nah rekep nih bocah badon itu lu ngana bet bet lu ngana ya sehingga dijawab oh sasarannya kula bang maju marah aja sewot sampai aneh mungkin paman kulane ke harapan cerita anak sih dikandak akan aku paman aja tontonnya beli butuh oh jorani tukang pala kapan adol dongeng isun takon yang sira apa alasannya sing salam asane sekolah paman punakane sampean sing salam adinira iya lara sapi kuang sing gawe masalah sing gawe sandungan apa penyebabe pengen lu iya sing dadi penyebabe iya delengan mulane gajah sewot pas sampean aku kon mene kudie oh lah, eh, ajang lawan baik. Kaget sampean kula mau ke rumah. Ya, kudingin. Wis sabar sampeane kumane. Anune malah kasih peta duwe ponakan. Karuan bocah blesak nyemengitin kah laku. Eh, bagian blesak keponakane dewa kon. Ya iya, ana bagus keponakane pengendang mas semana ke rupamanku. Lamun tua, harus apa sih ngopeni ngone? Ya mantak kuiku. Kamu pengen wedang siapa sih gawe ngene? Iya, iya. Nah, usari meneng ape wong tuwa. Kon meneh dinilane. Kaget sampean ping kene. Ampun. Men. Dadine pegodok. Ko sing dadi masalah. Delengan ku wetenge ku. Mlempung. Wetenge. Ditukani sampean ku dadi trik sandi. Ini sudah purwa. Tekan kanaku kawinan karo pimpinane. Wis kawon kawinan iku meteng kudu paman. Berarti doyan adine aku lagi karo pimpinan Sunda Pura. Doyan apa? Ya bisa lu rempukan doyan beli paman. Meneng. Lara sapi. Dalam paman. Siapa iki ning ngarepanmu? Paman Lara sapi. Pernah janji apa karo paman ninggalaken Garut nuju ning Sunda Pura? Dados telik sandi akhire ampun paman hah sing akhire kula ketemu karo sing dadi pimpinan kula ngrasat kula rasa berarti pengkhianat sira pak bae paman wis tampakan bae paman ampun ampun yang murbaning jagat ponakan loro-loro dipurpur disambar gledek Pakai dewi yang kasih istua, adur awak ringkes, awak kayak gering waktu kayak ngakas. Lihat mana nggak motor. Ngomong apa kuno? Boten paman, boten. Hah? Ngomong apa? Apa kuno ringkes? Oh, awak gering waktu kayak ngakas, masih mending ringkes daripada potongan galon. Apa kuno kang? Mau gagal lungane lon. Galon
kalung keponakane dhewe. Larasati. Kula paman. Pengkhianat sira karo wong tuan ira. Umbangan apa man? Menang. Ya maksudnya masing tegas umbangin aku. Nyatane apa sira, ha? Bengen karo paman pernah dendam. Sapa paman sing mateni Rama Prabu Garuda Jaya? Tak upai keterangan nang paman. Janjine sira arpan mateni ni pemimpin Sundapura. Sekaligus pengen meru kekuatan Sundapura. Nyatane apa sira sing digombol ni weteng ira, ha? Ampun paman. Bakal lu jodoh pikudu-kudu mana? Mosok anano. Ning Garut kepirang-pirang si teman sila. Aduh, aduh. Padahal raine kudu paul. Padha sila ning goblok. Goblok, goblok, goblok kok dheweke ngeblokon. Apa? Apa alasane, ha? Apa alasane? Sebelah tertekan sila. Boten wonten alasan sejene paman, karena kula pada demeni. Dadi kula beli bisa kon bales sedendam paman. Ampun. Dadi mengkonon rongo kenal Larasati. Dawukira Kakang Prabu Garuda Jaya. Harwai gentayangan bi tenang gara-gara perbuatan sira pengkhianat ing wong tuan ira. Weruak kaya kan disuti paman. Tapi ingat, ana batas tertentu garis benang merah lebakin karo paman. Kun maning sira sekedar ponakan anak dewek yang dinurut taat aturan wong tua paman beli pengen. Ana pribasa ndok siji di dadar mangsa ambah. Besok maning yen paman tua sira ponakan yen ora emana. Sekian sira kalau wong tua dewek pengkhianat. Aja ngomong kaya konon Kang, priwe pe gak ponakan sampean. Endah. Bukan besok Larasati. Lamun dadi godhong isun lan noek. Bener paman, bener mekono. Larasati. Bukan dadi banyu isun biar panyibuk. Bener paman. Rainira. Bukan dadi bandar kocak isun biar pasak. Oh, uculak, uculak susunnya. Larasati. Dalam paman. Ning wetengan sira berarti oleh musuh. Berarti anak siapa ya? Anak siapa ya? Entah itu. Ampun Larasati, paman. Larasati. Bokat kudune sejarah nentu kena. Daripada sira mati, nang laki nira musuh, lebakin mati nang tangane paman sama. Putara Sati Pak sadar Kang. Bener paman. Wis. Bebi nyanyi. Bongkar. Putara Sati bi. Gawe masalah pae. Garut tanah kesucian. Blidi pengeni dikotori manusia semacam sira Larasati. Ingat. Yen sira nyiksa arwah wong tuan ira. Urip ira beli bakal nemu kemuliaan, bakal ketemu karo blangsak seumur umur sira. Wes lah, seta. Pripun paman, pripun paman. Bener. Dadi sing dadi ganjelan sedulur ira. Sing gawe kangelan kukuan paman. Ya, kinajeng berarti dulur ya nang ya. Nggih paman. Sing ikhlas lan rido. Ya nanti ira tak anak raja pati nang paman Branan Jaya. Rela paman bulan puas. Enda botak serah. Larasati pasrah paman. Wes pati ni bapa paman. Dua adil lo bener katakan. Pati ni paman. Najana paman mati ni sira sewiji nyawa. Mancing long nyawa sira. Tigeli bono paman. Astagfirullah.